emang sok ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisane Ubathara Semir anjen kurang ajar tenan usah siji kae lah bapak niki royo-royo tekan kene kok lek nyeluk Semir mboyo bapak Semar bapak Semar wilujeng pak rawuhipun ah wong tua dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus kok Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku Dole Bagong. Aku ngaturake pamujiku tanpa nono ya cah bagus kula pun dia nggak jimat paripenda ya nono yang kasantusan ama wano kabagian yang gesang kula bapak dipun berayu gak akan ya pak iya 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 mengaku gumun kue ki dadi anake Semar kok seprono seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken nanginipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Yo Kang Mas Nala Gareng, tata krama, etok-etoke wonten pasewakan agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun, Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Kamas. Iya ya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem kok anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Embo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas? Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas? Prayogaken ya, Mas? Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane Bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo Bapak. Dina iki kon tekan omahmu ki jane ana ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiyo ai. Upamiyo Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok petuk nganggo
apa to apa. Badhe kula petuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto ing gone Ndara Dursasana. Hermawar, kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kan Kamas Petro. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu Saras ki wis apik. Berarti lah niki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, is goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Uduh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa, Gong, malah bingung Bapak Anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora sang dadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Lho mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika kok pindho. Sagedhakan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badrenaya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuhi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kami tuaning padukuhan Pringapus ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Aniki sing kula pacak dadi mungsu kula bojo kula, Pak. Iya. Supaya sah ing samukawisipun. Iki tegese lemu meranata para kawula kuwi apik. Ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ra? Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah. Intine pun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni, tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Lho. Sing arep maju njago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih
kula menika mboten gadahi celengan, Pak. Iya. Ngerti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi? Pundi malih? Kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Loh. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku mau gak kabar montor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi tegese kuwi nggonku sawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi 75 wis dadi tembung trote tanggap ing samu barang lir usaha wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane J jiwa besar usaha meneh, usaha wis ping pindho. Ha, hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. M. Loh, M prei piye maksude? mengasuh. Iya. Ah, ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Emir? Tangane kaya ngepleki dora ngene. Ngepleki dora ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi. Apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese? Heeh. Ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Loh. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan yo irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Oh, Ndeng. Irigasi. Orang bangun perkara kuwi ning sing tak bangun kuwi la batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula merga pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho, rukun, tentrem, gotong royong, manunggal, nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek Sayeka apa tuh? Projo Sayek Sayeka Proyo manunggalake batin pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Wah seneng aku jan. Teka aku mulai niki tak kira nek arono rembuk apa biasa aku nek ngundang kakang niki mengani le duit.
akhirnya mengko nang kono terus. Oh. Iki lagi omong-omongan kok jeloko iki. Aku wis wis omong sih. Ngono lho. Ya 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 ape ape ape. Terus piye, Gong? Ayo aku mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Ah, entuke apa ta wong congkrah? Oh ta, Pak? Dusunku iki upamane congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Loh. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak suda. Ya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayo rukun rukancane. Ya Mas, ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak kok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Ampok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak parawane tak suwuni pangestu. Angka loro kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa lah. Tak suwun ke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Lah iya wis ora apa. Ora apa-apa to, Le. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu gua. Ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang resane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut topo. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong iki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe kadang kala mangan wae ngrekoso turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut topo. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono ta, terus aku dikon petruk kon ngebleng ning jero kamar. 80 dina 80 bengi. Kuat gong kowe kae. Kuat lulus. Edian. Ampuh kowe. Heeh. Dewe karo bojoku. Yeah. Aku ngeblong bojoku mbligung. Wis ora ana empere kaya ngene. Ora pas kaya. Ora ana kegiatan ning jero. Tinga-tingu areng apa iki? Iya.
Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni telung dina. Heeh. Bareng tak kenali juru kuncine iki meng sarean genjek. Wo. Mula kok blas ora ngrimpen. Ora tak apusi setan ora. Reng aku ngono, Pak. Piye piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsu. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji. Aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Ujane nanti to bare golek. Karo jambu diponirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate dong guyu to. Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Anjur sing ditanting kok masyarakate. Amin ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipanen-panen kuwi jare teh sapa to, Pak? Iya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukune nanti, Pak? Malam bertonggo, rasa nganggu, hala. Mana yar watok aku ki. Eh Semar ki panjang ngene ki. Ngandel ora. Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Iya. Semar ki ya entuk kleru, wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Amat nah, iki kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omong iki ya, pelem pertangga jiwa. Jambu diponirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ti, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni, tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu diponirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa iki ora dharwa ing dami, dharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu diponirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Anjur mir meneh, wis ben rapopo. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kaya anak Semar, Semar iki dewa. Asline ho ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hoo ya hoo, Pak. Nek ora ya ora.
Wimbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ora garek pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong? Dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene, wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah ning kene iki? Ah, kursi iki to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bu Agung kuwi aja sepelek karepe wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku mau wong jejerku ki ming menungso. Aku mau nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Lah sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Mbiyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur. Ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude ndok. Waduh. Ndok. Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud ndok ngono wae. Lah ndok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya, sing ragil. Senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe wis rasa takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejomaya sami panca bakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning mergo Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulung duka. Weh, diane. Apa ya cok critane? Terus Rama Pukulung duka, didangu Tejomaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wonanging wong tuwa. Tejomaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejomaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sakpirangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana. Gregas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo
batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan, bapak kuwi wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gak ana ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala. Kepiye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin gone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho garang piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gecekan-cekan menyang yana uang transport. 20.000. 20.000 iki tekan Kendigong, tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku gurue tak undangi mrene. Weh lah iki, iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji yo, Bagong matek aji pameling. Bathara Guru mentekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karmu. Entuk karo orane ya sak karmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Utama. Pati-pati linu. Panayaka Tesraharjo Panagari becik-becik Parandini tandati Taliasing Kalo bendu Malah bangkit mangkinan Dutro Rupi tukang ribeti Om Om Sigro andumo kunjungnya Kelurah Semar Badranaya. Lamun Kelurah Semar dumo kunjungnya tegese duwe gawe. Sigro matek aji pameling datan dangu cumorot saking Dirgantara nenggih onyang madya putra ing wang pikulun sang iwang jagat Kirinata ya sang iwang Bathara Guru tumedhak wonten ing bali wismaning Lurah Bagong iki kono wong malak malak piye kancane tangane loro kok papat dhewe iki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat he linggung ngisor kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map. Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan nun ya, Pak. Iya, iya. Bung Mas tu nomo sidam. Sekaring bawono langgeng. Kakang Ismo yo ganggu kalian kula. Sing gedhe pangaturamu. Manik moyo paripakso tak rawuhake neng kene yo mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Maya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adiku kok. Oh iya, Ding. Tejomaya, Ismaya, Ismanto. Hus. Sapa? Manik Maya, Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunju pukulun. Nyoyono lo garing ing sumombo ora liwat mengis
ngestu ning sun tampanono kula pun ninggo jimat paripin dayel ning kasan-kusan reng ora mething kringen oh ya lali aku orang so saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan pukulun bekti kula kunjo ya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanono kula pun ninggo jimat paripin dayel ning kasan-kusan pikulan pikulan kula ngantrakan bekti kula kunjo pukulun iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanono kula pun ninggo jimat paripin dayel ning kasan-kusan lah menika ngaten pukulun estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedhukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar nglawuhaken pukulan Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak De Semar re. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun buya. Ulan kok u. Ulun pa ulan. Ha. Wah aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-kelera aku. Kualat tenan aku. Gagang Semar. Apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan iki lan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku. Sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad. 1919 edan tenan. Ha kuwi wong lahir wis metu udel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Diapure ora. Ngerti nggih, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala abebantal boto sarembab. Gayane lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan kok nek kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitane gaib. Sasmita nggoe bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing ngaminastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Hei pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuke Bathara Guru. Woi, jeding lali aku. Wong bloon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Nganggure muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanir mulo. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya papan pelengganipun pukulan Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sadherma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng pukulan Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Ha kowe iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem iki nak cilik pelem pentil. Oh iya. Ingkang alit waton saged dipun
dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponer mala pukulur. Pelem bertanggo jiwa setunggal, jambu diponer mala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula kladuk neng ganteng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Mulai pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pin iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten pukulun Gagang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi plemrek tangga jiwa jambu dipun nirmala menika dahananipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Aduh kule jambu dipun nirmala lan plemrek tangga jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok lolongi siji dienggo anakku, dienggo srana ra ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncane asmamu. Mula paringno ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipun nirmala plemper tangga jiwa. Ung ilahing lho kok malah janturan eko sik meneh ung ilahing awit nomas tu nomor sidang negari pun dipanjang kunjuk gong tak buantung sandal cangkemu lho malah janturan kaya arep wayangan ora lagi mau malah ung ilahing to ung ilahing yuk udah malah kena sirahku dhewe. Mayen Bagong ki malati. Wis wenehno. Gagang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken plemper tangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate nadan aku kudu ngelesot ning ngarepmu tak lakonane ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan Pak, aja. Bagong menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk, aku ora tegel bapak kelesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to. Aja wis Pak, ora apa-apa, aku ora oleh diwenehi jambu diponer malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasa njaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa rengsang linggis. Arep babah kaya biyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sentro, aku mangkel iki Raden Sentro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledak-tledok ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa.
Gong. Hei. Iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arwa dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak iku nyembah. Aku ora eto. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Oh, jagat iki dadi paseksen. Nek bapak iki kakane Becara Guru, Tata Krama ya Tata Krama ning ora kaya ngono kuwi. Nun sewu lho pikulan. Iku nun. Pikulan. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Bertangga Jiwa. Lho, kualik. Wis, Man. Wong ya ora bakal entuk barange kok kualik, Mbok, Man. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Loh, malah ora basa. Iki bapakku ae pukulan. Kok member karo njaluk jambu Dipa Nirmala, belum Bertangga Jiwa kok. Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Enggak aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syaratte anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon alon aku terima mundur wae. Wale. Lagune kuwale main ra apa lok sakarepku. Kuwale yo main aku kuwale yo nekat kok. Iya. Sok dileke kuwale ben aku yo. Aku ora trimo. Ning sampean mang titani. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Bertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sing to, kowe kita-kita kowe kita iso apa? Wah, iki sing ora paham, Bagong. Gong, kita iki kowe. Tatone modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancai barang ning diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Becara Guru. Piye ta iki? Becara Guru Pak Ulun. Wis mau diarani ambok rong jam iki kok ngene iki terus. Lah wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale Gong arene ndi? Ngono kuwi aku njaluk kita arene ndi. Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya. Nek Becara Guru ki ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Bertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep rudha paripeksa. Yen ono apa kita wani lan para Jawa tata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti Bertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apuk sriki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso Bertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala ento ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya ya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan.
apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut. Kita wani kalau pangan poro jauh to sing tak wedani awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak budol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pelembertangga jiwa jambu diponirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Lah metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek e. Dewa kok jak gojek iki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru. Aku dewange, Tru. Yo. Reng, apa? Aku dewange yo. Oh, tangane wis cekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak yo ora tekan. Oh, ditanono wong ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya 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 iya, sai-sai aku lho. Kowe ketoke cilik ora gelut trampil. Mun aku dewangi ya, Ren. Iya iya. Aku dilindungi. Kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan lu semritan sing penting. Nah iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Mun ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pedhoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi petono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Ndelok turung kuwi petok sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ora. Wis misuwi kok ora wangun to, Gen. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya, iya. Wis kono karo menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gateke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sok ngono kuwi. Nek ora bener aku sok ora lega. Aku kuwi wis rampung iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Hei, Pak Metuan dhisik, aku tak metruke karo dewa-dewa kae.
ning sing enom-enom petukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing metuke. Siap ya Trayo. Yo, ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae tung glentang. Jelali nganemba mangwa suci jalalalalala sasi seswarane pesona wala Brambang sa ular kambang nanti ya ya emang aja yo. Apa mas? Wah leman toyem. Nggak kacamata barang ini piye? Kacamata ro matane gede matane. Jadi kalau matane kaya anguk-anguk. Kersane pripun? Woi Dian, iki adimu ae kok? Nggih. Sumini. Sungkem kula mas. Wah tonjo iki. Wah ngirit kasur nggih nggih kalang nggih kemonten kahanane ayo kok dari mbukan nggih pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi desa Playen sing kaping pinten kaping pinten 160 pinten 100 pinten Pak? 158. Ya, wong mboten ngertos. Aku ora dikai catetan apa-apa bulan. Aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun. Ha iya. Nggih leres nggih. Wis gak pentas. Nggih, ngestoke dawuh. Sing apik ya? Nggih. Ngaturke apa wigatine? Nggih, ngestoke dawuh, Mas. Mas ajeng punteng pundi? Arep perang aku. Aduh. Mas. Perang kali sinten? Perang karo Sego. Oh, dahar. Esuk kowe asa kuatir. Duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine. Arep aku mung ponakawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing ngono iki tak lakoni tak. Tak tanggung jawabi. Nggih, ngatos-atos. Ayo gawe wis. Nggih. Joget sik. Nggih. Sinden-sinden kon ngadeg sik. Oh, nggih, nggih. Saniki. Saniki ayo gawe kon ngadeg terus leboke nang prau layar. Aku seneng dhewe prau layar karo apa aja dipleroki? Oh nggih ngestaken dawuh. Terus bablas neng Pegadang. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus dilebokke neng mundul layangan. Oh nggih ngestaken dawuh kok akeh banget. Oke iki. Kudu ngono. Oh nggih nggih telu mawon mboten sak kata-kata. Ya wis sak karepmu ya. Tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandheme watu. Lah. Sing pintas bojone kok malah dibandheme. Wis gak wis. Wis ya nem. Nggih. Wis ya muni sumini. Nggih. Lho. Dikapake kowe namung dijak salaman. Kaya ana suarane mak ngono. Mboten kok Mbak Yu.
ngadhe macem-macem titenan kok kempo. Nggih, ngestokke dawuh. Mas Bagong, piye? Niki dadi dawuh do mboten purun ngadeg. Ndalo akrama siapa-apa apa ya, Dan? Wah, wis. Ora gek cekak-cekeken ning go ngadeg kok angel ora jaman-jaman. Digawe larang saiki Joko ngadeg. Nggih niku karo ngoten niku do males-malesan ora. Ah, ngono kok. Angelan ora. Awas. Mengadeg arep mutahke wedang. Ah, ngono kuwi terus dilebokne nang prau layar. Ngene ngerti do linggo omong aku. Nggih. Pak gerete saka mburi panggung. Menulis karsisan. Wah, mangga tatas. Pak Dalang nanging sak deringipun nyuwun wedalipun Bapak. Kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesantri kunjungan sadeng kusir.
lang rambyang nengkang sasongko kumanyar mangreng koru mengkuri mangken Mas Mas Murubeng langit Mastu pun romo sidem, awik romo mastu silam meringwang jagat karono siram dondo kafir saning bisono, sono sinawung langem lopes temas tantun lambang budo sinantur tutur, katilo tulat tulat melap ting barat dio minur sitong umpama meramis koro karono kiatu miem zaman borwo. Binar ditameng lalu tomang ke teka pasar ning gubito tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kundoli narik luriting boso dungeng kuno musuh rosul ninaraso yokaraos mulat saliro hang roso wandi purheng diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarbeh musrinakup caing carito lo bejewis gemelar jeruning bagliran yoikus jatin amriksani bagliran ringgit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sahiratri yang idri bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad ketukulan kangkar temangkar krusin rambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan hari sang gimbang rawi ingin asa merbahani jagat mungguing jagat witan tuk mungup-mungup mungguing hanggeran ingkukir abang merengangah lamun kaeksi ayah dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang gimbang arko katun semua belak kenan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah senari sang imbang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasih ring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasi dan rasang upaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ono pinembagan somorwangi
Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil. Kados Senar Jagat wis katon meluk tuning mingke papat lur kidul wetan kulon. Senar Jagat kang samrubut biyada, rebut tejo, rebut kekuwung parandritatan ana ing madani, kekuwunging padukuaning pringapus. Lajana mung wujud padukuan parandene kating arja ayem tentrem kawulane mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane desa-desa Banjar Dawa ijeming karang kitri katingal jagung puh mledung-ledung ora mbok terong ora biyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi patut lamun kinaryo patuladan bilih para kawula sabatukan pringapus samya gemi nggenya ulah tetanen mila dadra mokal lamun panci pendak kala mangsa wis mangsaning panen katingal gumarenggeng sanggyaning para kawula sabadusunan ingkang samya suka suka parisuka mangun sukaning manah sapinggiring padukuhan wonten balumbang oning dadya padusaning para sumirat padusaning para kawula kumrijik kang toya anjok ing pepanjuran dadya pasabaning para satumena wader pari wirawiri ulam tawes angu jiwat kenes hakarya sengsem kang samya tumingal nalika semanten sinten iki menapa dadi kegunenganing padukuhaning pringapus mriku ta warnane atmajaning ki lurah Semar ingkang wuragil nenggih ingkang awasta Kiai Lurah Bagong ya sang cepot ya bawur najan laduk kecul kumarucul wis kondang lamun kladuk wani kurang geduga parandining mangke pinarjo dening sagung para kawula menawa dadya kami tuaning padusunan pringapus krana gonya wasis maranata karukunan tuwin hadamel tentrem ayem ing padusunan milanadyan dugal kuwarisan parandene tinresnanan dening sagung para kawula sak padukaning pringapus risa juga Lurah Bagong nedeng lelenggan madyaning pendhapi alit bali wis maning Lurah Bagong nalika semanten kagiat kadura wekasan dupi mulat rawipun ingkang rama nenggih Lurah Semar Badranaya sumawana ingkang rupa Lurah Nala Garing sumawana Lurah Petruk Kanthong Bolong jroning batos hanggung bombong dene ingkang rama iwah ingkang raka sampun kemareng rawuh madyaning padukuhan pringapus panjenengan manggih Lurah Bagong datang kepareng amadhar pangandikan amung sakedap sakedap angunjuk sakedap sakedap adahar ing jawi andher mlebar sanggen para kawula padusunan mekambir mlebar yayah samudra datan tepi parandiring mangke datan wonten wiya sing pangandikan tidem jinem madyaning padukuhaning pringapus kaprebawan wingit wimbaning Lurah Bagong nalika semanten anyarengi swaraning gamelan gethok-gethok biyok kang tanpa gendhing mangambal-ambal ing antariksa dadya katondo bilih sak mangke Lurah Bagong ngarsa medhar pangandikan dadya kumanuwi jeling kulo pangandikan Lurah Bagong dereng kabibaring lisan
dolan moncar tinon lirga kunang di tetan padang tenon ning mase wakan usana maneka warna petengotono miang bandra sarwo rukmo geng manik noro noro wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring teco laliwaran ler ki laci siring nadit oh.
Wimbo kekanda mre Mingi Katiuping maruto maruto mando saparan mangambar Ongas Ong Ong Nungangsuk ngono mangadili nuwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubotoro Semir Anjen kurang ajar tenan usah siji gara Bapak ini royo-royo tekan kene kok li nyeluk Semir Boyo Bapak Semar Bapak Semar Wilujeng pak rawuhipun wong tua dibasani karo anak rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tanpa nono ya cah bagus kula pundi nggo jimat paripen daya nono ing kasantosan ama wae ana kabagyan ing gesang kula bapak dipun prayogaken nggih pak iya iya ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok seprana seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki kok Kang Mas Nala Gareng tata krama etok-etok wonten Pasewakan Agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Kamas. Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun, Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Embo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya nganguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas? Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas? Prayogaken ya, Mas? Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane Bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak.
kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane enek ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora petoe gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Datang Bapak Semar, upamiyo ai. Upamiyo. Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok petuk nganggo. Apa to apa? Badhe kula petuk. Mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminakata ing gone Ndara Dursasana. Hermawar, kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng lan Kamas Petro. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu Saras kuwi wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh, ngono panti pijet. Udu. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho, nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung Bapak Anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna, sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika kok pimpindo. Sagedhakan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badrenaya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dhateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken, bangun teras terusaken, dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata. Menika tasih setuju
menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kami tuane padukuan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu meranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ra? Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah. Intine pun kula njeneng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kalian nyuwun Probio. Loh. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih. Kula menika mboten gadahi celengan, Pak. Iya. Ngerti bila kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nek ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem wit dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa le? Yamaha 75. Loh. Si. Sing jeneng kok pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari. Kuwi mangku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute, ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku enggak kabar montor?